Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Iki nyampeaken status mazlum kula. Ternuwun nggih Haji Mujib niki wonten Habib, wonten Habib Muhammad Fakil, wonten Habib Syafiq, wonten Kiai Arifin, sedanten para kiai zuriyah ingkang kula hormati, saking Nyai Aziza napa saking Mbah Nyai Mutias, sedanten ingkang kula hormati, sedanten mawon saking Kiai Minan, saking Kiai Niam, wonten Gus Hafid, sedanten ingkang kula hormati. Kula niku turunan Mbah Asnawi Sepuh, dados riyen nate Pak Said mriki niku cerita monggo ziarah teng buyut jenengan. Sudah pernah Gus ziarah ke Raden Asnawi, terus saya bilang niku khasyatun nasab mbah jenengan Mbah Asnawi Sepuh. Hanya ziarah itu diulang. Baru kayak keliru nu piyambake tahlilan kalian nangis. Mergo ngrasa nate keliru. Terus kula cerita riyen buyut kula namine Hafsah binti Maksum niku urip teng Sarang. Terus gadah putri namine Sofia niku garwa mbah kula Idrus niku Lasem. Terus dados mbah kula dadi ibu dados kula. Gadah adik namine Badiah digarwa Mbah Mahfud dados Mbah Sahal. Mbah Sahal gadah Mbak Yu Nyai Muzayanah dados Lek Qayum, dados niki cerita keluarga besar zuriyatam ba'duha min ba'd. Zuriyah wonten kalih, wonten potongan sing golek bonus. Serontok-rontok ra jelas ayate wallazina amanu wattaba'atuhum zuriyatuhum biimanin niku mesti alhaqna bihim zuriyatahum. Dadi nek bae wat gedhe kok kowe ngamal dhewe iku rugi. Mergo ana gerbang gedhe numpang wae ora usah. Dadi niku menas niku. Dadi tiang-tiang sing saleh niku anak putune saleh minimal lah diangkut status kelas A. Mergo dielokno napa? Mbah-mbah. Nggih ayat niku paling populer. Tapi nak sing ayat wattaba'tu millata abai ora pati diapalno. Riyen bapak kula nak ngijazahi kula kersane apal Quran namung ngeten. Hak mbah-mbah buyutemu apal Quran. Nek kira apal iku sampeyan anakmu luwih di alasan ra apal. Mergo bapak gak apal. Dadi nek ana zuriyah kok gak ngalim ku awwaluman sanna wa sarroa. Sing gawe gerakan tidak alim mergo aku anut bapak. Aku anut bapak. Tapi nak tiyang niku saleh niku mesti bener. Misalnya mboten bener nggih dibenerno pangeran. Mergi yang soleh niku spesial ini dawuh Abu Bakar As-Siddiq. Wong soleh itu spesial ini dawuh Abu Bakar As-Siddiq. Misalnya rapati pinter. Iku ya alasane latarkan ila ilmin wala ila madadin. Kowe ora usah percaya amal, ora usah percaya ilmu, dadi justru baru kayak goblok iktimat ala Allah. Entuk mawon dalil. Entuk mawon wis kadung soleh. Niku dawuh Abu Bakar As-Siddiq mergi Allah Ta'ala ketika cerita orang baik ini di luar para nabi, orang baik di luar para nabi karena tidak maksum. Niku dawuh Abu Bakar mesti Allah dawuh liyukaffirallahu anhum aswa'alladzi amilu. Jadi bonusnya wong apik, nak mun status apik niku amal-amal sing elek niku di sepuro. Mergi dadi wong saleh niku nggih kesel tenan. Dadi wong saleh niku nggih kesel. Kesel terutama masalah ilmu dawuh Said Zabidi. Kesel terutama masalah ilmu. Tiang soleh ini mesti rak gedeng wek tiang maksiat. Tapi kalian Kanjeng Nabi diken ngurusi umat. Syafaati li ahlil kabair min ummati. Riyen bapak kula sering dawuh, kena dadi kiai mau ngurusi santri nakal ya ora usah ngiyai. Kiai ku bengkel. Nek gak noto sepeda rusak ora usah dadi bengkel. Dados sanad kula niku sanad model ngoten-ngoten niku. Akhiripun hadil ummah niku kedah wonten ruwatul ahadis. Ada perawi-rawi hadis sing jagi konstitusi niku. Meskipun ndak semuanya harus sama nggih. Kula seneng nak wonten sing boten sami karena ikhtilaful a'immah rahmah. Riyen wonten tiyang fajir niku wonten tiyang sujud diinjek. Bareng diinjek sing sujud niki karena boten jenis ahlul ilmi ngendikan wallah la yaghfiru wallahu lak. Demi Allah, Allah ndak akan ngampuni kamu karena kamu nginjek orang sujud. Niku fa'auhallah ila nabi zamani. Saat itu juga Allah memberi wahyu ke nabi angkatannya. Kulli fulan, katakan pada fulan yang sujud tadi, ahbattu amal saya hapuskan, amalnya dia saya hapuskan. Dan yang nginjek saya beri tobat. Ketika Allah Ta'ala manggalladzi yata'alla alayya alla aghfira li fulan qad ghafartu lahu wa ahbattu amalak. Bagaimana saya yang Tuhan yang punya sifat yu'adzib juga punya sifat yaghfir, kemudian dicatut hanya saya berstatus yu'adzib atau mutakalimnya u'adzib. Digawane Allah ora trimo, wong aku iku iso ghafur kok di statusno mok tukang nyiksa. Terus apapun tidak cocoknya kita sama ushotul mukminin, kita tetap ngekei ruang yaghfiru liman yasya wa yu'adzibu man yasya. Kadang ini ya korban. Yo cara Yai Mujib mazlum. Kula nak pun nggih pelaturan, nak mboten pernah sepuh aja ngundang, ngono ya ngundang. Nak ngundang ra teko ya gelo, kiai kok diundang ra gelo. Iku kiai apa? Ya tambah mazlum dobel. Alhamdulillah mazlume pun dobel. Lho, kula nak teko tenan, yo keliru nah juga bangga-bangga Gus Pak nak undang aku teko. Pancen aku pernah sepuh. Dadi teko yo mazlum, ra teko nggih mazlum. Nah, ya alhamdulillah wong mazlum dongane mustajab. Nggih, mulane kula niku ora luwih sugih timbang Mas Nadib, mergo donga kula luwih mustajab ke mazlum. Dados tiyang alim, dawuh Sayyid Zabidi niku mboten enten tiyang asyfaqun nas, orang paling sayang manusia wong alim. Barokahnya apa? Karena bikin pengumuman ushotul mukminin itu dikai hak tobat. Sampai teng kitab-kitab kalau sering mau tafsir karena itu bidang sing kula tekuni. Kalau setiap, jadi ini kalau cerita tahadduts bi nikmah. Mungkin baru kayak kalau ngisi teng Raden Asnawi niku, Mas Nadib. Kulo niku mungkin orang paling sering beli solatan. Tangklet Kang Ali sing khidmat teng Damar. Kulo nak tumbas niku kerdusan, mboten satu dua. Kulo kirim teng Korea, teng Sragen, teng santri-santri teng daerah. Niku kulo mesti tumbas pesolatan. Mboten nate tumbas lo siji loro, mesti sak kerdus sak kerdus. Dia giling-gilingan niku keluarga kulo, giling-gilingan nak paling penting dunia niku salat. Terus kulo amal nggih, amal sing paling jing ben kula ketemu Raden Asnawi ra dipantes. Mergi amal pidato ngeten niku rawan gayar. Keren iso ngisi ning Raden Asnawi, kok nak riyak malah ra entuk ganjaran. Misalnya niat mergawe ora ganjaran, niat riyak ya ora entuk ganjaran. Niat ikhlas kok sok-sokan suci. Dadi ngeten iki mazlum mboten apa. Tapi nak tuku pesolatan kula bagi jelas ganjaran. Umpama aku ora ikhlas lah tetep ganjaran. Mergo barokah iku diwaca. Terus riyen Mbah cerita-cerita ikhlas niku gampil. Riyen Mbah Maksum bakdo salat wiridan. Mergi santri ini ribuan, dinyek mbek kancane. Kene apa, Kang, wiridan? Isin ya mbek santrimu mergo didelok lancing. Ya pertama isin, sesuai lali. Lah pas lali ku ikhlas. Nah, jadi ikhlas niku pokoke lali niku ikhlas. Mohon kula terusno. Rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Iku asbab nuzul niku jeng ben tiyang-tiyang muslim sing dosane kathah mlebu neraka. Nek mlebu neraka niku kita kudu donga muga-muga jejer wong kafir sing cerewet. Niku dibaro mek Pangeran. Mergo dosane nggih kathah. Napa mawon purun. Lah niku mulai dilebokno swarga gara-gara pinggire wong kafir dinyek. Gak ono gunane toh kowe iman, nyatane tetep mlebu neraka padha mek aku. Berarti imanmu iku ora ono gunane. Sampeyan golek jenis wong kafir iku jejeri niku. Niki ijazah. Niku nampun wong kafir muni ngono, Pangeran tersinggung. La ja'altu man akhlasa li bisyahadah kaman kadzdzaba bi. Ora iso, mukmin mek kafir tetep beda. Lebokno ning swarga. Dados niku ngenteni Allah tersinggung. Niku pemicune kedah wonten tiyang sing kecangkeman, oh, tiyang kafir sing kecangkeman. Mulane dawuhe Sahibud Diba masyhur niku. Ketika malaikat lapor niku dosane kathah ngene-ngene, terus dawuhe Pangeran, malaikat mriki pun matur ghairu annahum yasyhaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Terus faqala wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadah kaman kadzdzaba. Kula kok setiap sinau tafsir Syekh Nawawi mesti emut Raden Asnawi. Mergi sing terkenal meskipun keluarga mboten pati sependapat, Nyai Hamdanah niku jelas nggih nak mantan garwane Syekh Nawawi jelas, tapi versi yang terkenal kan Raden Asnawi muridé Syekh Nawawi. Tapi versi keluarga mboten, mergi sawangane kok rabi dunia ini. Terus niku wallahu alam bisawab, wis jelas niku apapun itu kula hitung taune yen cara keceluk murid nggih pantes. Kula gadah napa nggih A'lamul Makiyin, data-data taune periode Raden Asnawi, periode Syekh Mahfud. Pokoknya ketika Syekh Nawawi Banten wafat, nu Syekh Mahfud At-Turmusi nu umure 29. Sehingga mun kula hitung nak Mbah Hasyim kalian Raden Asnawi mesti sepuh Raden Asnawi. Mergo Mbah Hasyim niku muridé Mbah Mahfud. Mbah Mahfud pas Syekh Nawawi wafat niku tesih umur 29 tahun. Piyambake mulazim teng Sayyid Abi Bakar Sato umur 15 tahun. Ngantos 25 tahun. Sayyid Abi Bakar Sato niku muridé Sayyid Zaini Dahlan. Sayyid Zaini Dahlan niku sing nggih setengah guru, setengah kanca kalian Mbah Soleh Darat. Terus Mbah Soleh Darat, Syekhona Khalil, Raden Asnawi niku tesih sak kurun. Lah riyen Mbah Soleh Darat nggih ngaose nanti teng mriki teng Mbah Soleh Asnawi sepuh Damaran. Di antara gurune selain ngaos teng Bulus teng kene. Keluarga Ba'abud. Mbah Soleh Darat itu sing awal ijtihad wonten makna gandul. Mergi wong Londo nek ana wong Arab iku ora pati seneng. Nak Jawa kok ora tulisan Arab, dadi ya ora Jawa ya ora Arab, akhirnya makna napa? Gandul. Sing albedo tamanane anduk iku mergi makna gandul iku. Dadi wonten murid faman sarokal bedota ing anduk, gurune ngamuk. Kok anduk itu? Bareng didelok kitabe endok. Tapi gurunya akhirnya kalah. Memangnya kalau nyuri anduk boleh, Pak? Ya enggak boleh, kan sama endok sama anduk. Sama-sama enggak boleh dicuri. Ya ndak, ini maknanya ndok. Berarti yang haram hanya ndok. Ya ndok ya haram dicuri. Berarti ya padha wae ngoten mawon, padha-padha haram dicolong. Sitok maca anduk, sitok maca ndok. Terus ruwatul ahadis kedah wonten. Kula nate mau teng kitab Ithaf. Ora ana wong kangilan kaya ahlul ilm, mergo jaga. Termasuk jaga usatul mukminin. Kula yakin hakul yakin, umpama kita nu takfiri habis orang Islam, setiap dosa dikeluarkan dari Islam, setiap dosa dikeluarkan dari Islam. Karena semangatnya ngusir, boten mengambil. Karena terus repot. Makanya masyhur ketika Imam Syafi'i ngendikan murtakibul kabirah itu ora kafir. Imam Ahmad nu nate yatamadhab, nate agak keras. Akhirnya darani tiang tariku sholat ku kafir. Terus ketemu Imam Syafi'i ini pertama kenangan Imam Ahmad kalian Imam Syafi'i. Kalau dia kafir bima zayatu bu Ahmad. Kalau dia kafir tobatnya apa? Ya dia harus sholat. Terus Imam Syafi'i guyu-guyu. Sholatul kafir la tasihu ya Ahmad. Sholat orang kafir itu gak sah. Akhirnya terus ngakoni fiqhus Syafi'i. Semenjak niku nunggu ngakoni alim Imam Syafi'i. Dia mulai riyen tiang alim bisa enak. Imam Ahmad niku nak ketemu Imam Syafi'i iku nyucuk, hormat itu. Suatu saat Imam Ahmad niku di pinarak Imam Syafi'i ngantos nginep. Niku mulai riyen wong wedok gak trimo, putri Imam Ahmad ora trimo. Man huwa Syafi'i? Syafi'i itu siapa sampai tak abahku sing Imam Ahmad itu ngapal hadis itu dimot unta ora kuat, saking akehane apalan. Niku hormat kalian Imam Syafi'i, mulane putrine ora trimo. Mun ngoten sewengi teng mriku ya turu, muka mlaku turu neh, teng kursi ra iso turu, balik turu meneh. Ngoten tok sewengi. Abahe sewengi salat khatam Quran. Dadi gak trimo putrine ngene kok malah nabe piye. Akhirnya matur, ya abi tiang sing jenengan idola iki muka mlaku turu, bar muka mlaku turu. Wah, mboten level jenengan ya aku mulai lagu lagu. Akhirnya Imam Ahmad tanglet, napa leres jenengan dalu nggih muka mlaku turu inggih. Aku mikir sudah telu masalah ra ketemu jawabane, mulane mloka mlaku. Walhasil singkat cerita terus pokoke bolak-balik wong alim iku bener. Pergi kula nate sinau kitab Minanul Kubro, Al Minanul Kubro. Mboten nenten tiyang sae teng umat kados tiyang alim. Niku ngendikane ngeten. Fama min muslimin, tidak ada orang Islam kecuali punya sisi taat. Misalnya ngeten, wonten tiyang Islam nikah, nanggap tayub ora pantese diarani maksiat. Tapi ketika yang dinikahi itu orang yang tidak muharramatun nasab, dia tidak nikah ibunya, tidak nikah bintunya, tidak nikah kholahnya, tidak nikah ammahnya, itu tetap ngelakoni hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa kholatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Ada kepastian bahwa yang dinikah ini ajnabiyah, bukan mahram. Mbok yo diregani ketika dekne wis nglakoni nikah ambek wong sing ora mahram. Begitu juga dawuh Muhammad bin Munkadir. Muhammad bin Munkadir nate rawuh teng jenazah. Cara sakniki jenazah oplosan. Tiang oplosan terus mati. Niku rawuh piye. Ditakoki wong niku tiang fasik kok jenengan rawuh. Muhammad bin Munkadir murid Jabir bin Abdullah. Jawabe napa? Inni astahi minallah. Niki teng Khilyatul Auliya. Ayya'lama minni anna qudratahu ta'jizu an ahadin min khalqi. Aku nak ora teko mu isin mbek pangeran. Kaya-kaya aku darani Allah ngepura wong iki mokhal, padahal Allah Ghafurur Rahim. Maksudnya iki mau isin. Terus kedua, aku iku isin aku ora teko, engko jenazah diperlakukan ra karu-karuan. Ana kiai ini tetep diperlakukan janazatul muslim. Lah nek sing teko kanca narkoba terus didekno, terus didusi mbek narkoba, mbek arak malah repot. Kula ki nate diundang ngoten Mas Nasib. Gus, mengke ngakatno anak kula. Tapi wonten ketoprake, Gus. Tapi jam 2, mengke akate jam 09 dereng mulai. Sing undang ya kurang ajar. Ya aku teko. Tapi jenenge persiapan nggih pun wonten sing macak macem-macem nggih pun ya semacam-macam lah macak ini. Kula nggih setengah soleh, setengah ora ya rada roh, rada ora. Nak pas umat soleh nggih merem, pas umat ra soleh nggih jenenge khalatu amalan sholihah wa akhara napa sayyi'ah. Niku akhire niku kula niku badhe niku mulham, maos teng kitab-kitab. Wis ana ketoprake, terus misale nikahe gak sah malah dosa loro. Wis pira-pira nikahe napa? Sah. Terus kula mau mun matur, mboten kedah jenengan sependapat mbek kula, niki namung cerita. Syekh Nawawi niku tiap nulis watabiihim niku walau usotan mesti ditambahi walau, sampean delok teng kitab Bahjatul Masail mesti ditambahi walau usotan. Karena al-fariq bainana wa bainal khawarij, yang pembedanya itu takfiri, memudahkan murtakibul kabirah dihukumi napa? Takfir. Mulane kitab-kitab ahli sunnah niku mahsyuun, sampai mamluun, semuanya mamluah dikebai walau usotan. Falam nukaffir mu'minan bil wisri. Sehingga nggih wonten mawon ruwatul hadis sing semangat mangkola la ilaha dakhalal jannah. Niku Nabi ngendikan wa in zana wa in saraka. Lah sing dingendikan niku Abu Dzar, sahabat paling khusyuk. Abu Dzar saking khusyuk enak di kebun anggur niku dibakar. Ditakoki, lha anggur kok halal? Ya halal ku nak sithik dienggo bar mangan tombo amis. Nak sak kebun kira-kira nak sak hektaran ketoke dienggo apa? Pabrik apa kira-kira sak ngono iki. Tapi Dewi Imam Ghazali, tidak semua sahabat ngobong kebun apa? Anggur. Sama rasa mbok jero-jero nama yuaddi ilal haram-haram ora usah, ini cerita mah. Lah si Dewi Abu Dzar, sampai Abu Dzar takok, "Tenane ya Rasulullah?" Iya, mau basyaroni Jibril ngene-ngene. Tenane sampai tiga kali. Sampai Nabi akhirnya radi ngendikan keras, ala roghmi anfi Abi Dzar. Kowe kudu nurut be aku. Nah, barokah niku Wahsy, Khalid bin Walid, sedanten yang punya masa lalu kurang baik. Bahkan nate musuhi Kanjeng Nabi, perang Uhud nganti wong Islam kalah niku mergo strategine Khalid bin Walid ketika dadi qaidu jaisil kufar, panglimane tiyang kafir. Akhirnya do kathah sing masuk Islam. Mergo semangat Islam, semangat wong kudu kon mlebu Islam. Bahkan untuk bonus qulil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad. Nggih cocok ra cocok, kudu kita wani ngomong. Kepingine kula donya nggih ideal, nuruti kepingin kula nggih kepengin ideal. Tapi niki kan ilmu. Andekan Islam itu takfiri, yang salah langsung dikafirkan, ya habis kita. Siapa yang enggak salah? Wong desa-desa sing melarat-melarat rapati iso ngaji niku ning desa-desa ge masjid, wakaf tanah. Kula sing jare Gus gede, jare ngalim, pidatone masjid untuk sangu kotak masjid. Nah, misalnya kula kadang nggih nangis, kula suwe nggak ono kiai desa tak sangoni. Kathah kula nek ini mboten niat riya, tak sangoni kathah. Gus kok sangoni akeh, kowe ku kiai asli tenan. Mergo ge masjid. Aku wis rada ruwet sithik-sithik. Niki mboten nyindir situ, cerita mawon sampean, cerita mawon. Mboten jadi cerita mawon. Maksudnya kabeh wong yo duwe salah ngoten lho. Maksudnya wong yo duwe. Pemene nek disowani rodo-rodo ayu, rodone delok wong alim iku ibadah. Lah wong alime delok dene masalah kan. Pokoke dadi kiai iku khalatu amalan sholihah wa akhara napa? Saya. Untung terusane ayat asallah ya tufa. Untuk terusane ayat itu nyeneng nulis. Muga-muga asa ya diterjemah muga-muga. Tapi niki kalau cerita kersane sedanten niku nganggo ahlul ilmi. Terus niku dawuh Sayyid Zabidi, ora ana wong susah kaya wong alim, asfaqun nas. Terakhir kalau cerita menyangkut solawat. Solawat itu cara Sayyid Zabidi wis umpama kowe maca selawat sedina pisan iku wis ganjaranmu gedene kok. Mergo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dadi nabi sakwise Nabi Isa. Nabi Isa niku ora kecelakaan ping pindho. Maksudnya ping pindho niku sing seneng keliru, nggih niku memposisikan jadi Tuhan. Sing gething keliru, darani dekne niku waladu zina. Dadi sing seneng yo keliru, sing gething yo keliru. Lah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paling sering ngendikan la tutruni kama atrotin nasara. La tarfa'uni fawqa manzilati. Yen iku ana abdullah wa rasulullah. Aku iku kawulane Allah lan rasule Allah. Akhirnya wonten sighot selawat ini cara Sayyid Zabidi. Kita nunjukno seneng ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi posisi gak salah. Iku Allahumma, Allah pemberi. Kanjeng Nabi wa in jalla qadruh abduhu wa rasuluhu, iku penerima. Sehingga wong maca selawat iku ana tauhide, ya ana mahabbah li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ngene iku wonten tauhid Allahumma, ya Allah saya minta, berarti Allah tetap pemberi sebagai ilahun wahidun ahadun somadun. Rasulullah wa in jalla qadruh tetap abduhu wa rasuluh. Jadi hadhihi kalimatut tauhid wa kalimatul mahabbah. Iki ya kalimat tauhid sekaligus kalimat mahabbah. Ya, soal saat ini wonten tiyang sing rontok-rontok ra cocok selawatan, ya kon ngaji neh, oleh rasa dijerok-jerok. Ini kamu cerita, terus monggo lah dijogo ilmu sing diwarisaken Mbah Raden Asnawi, nggih Mbah Asnawi sepuh zuriyah zuriyan jagi ilmu. Mergi ilmu mawon sing saged jagi hadatin. Nggih barokah ilmu coba kados Sayyid Ali Al-Habsyi ngendikan ya antuqabilal muzniba minna napa bil ghufran. Mboten bil azab. Wal musi'a nggih bil mboten bil azab. Sing sak teruse kula mboten pati saged wal mu'ammila bima amal. Sampeyan terus ngayal dadi presiden keduwuren jalukan ya. Sing teko politikus sing diangen-angen tok dindi. Pas wal mu'ammila amin buwanter. Tapi apa pun kula suwun monggo lah sangling seneng teng umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergi Nabi sing akramul khalqi mawon ngendikan syafaati li ahlil kabair min ummati. Nak tiyang sae diakoni Nabi niku wajar. Iki tiyang sing mboten karu-karuan nggih. Jare Nabi engko untuk jatah syafaatku. Niku dawuh ulama, wong kok apikane ngono, ora melok salah, melok nyafaati, ora melok utang, melok nyaur. Ora apik-apik wong. Terus niki sing dadekno umat Islam wawet. GGNO ora wong fasik ku tantangan dakwahi, roh anak nakal ya tantangan dakwahi. Roh napa mawon tantangan menjadikan mereka supaya lebih baik. Mboten malah berhadap-hadapan. Iki mboten adate NU. Yang terakhir kula cerita kula nanti didolani Gus Hasib putrane Mbah Wahab. Nggih cerita Mbah Raden Asnawi, cerita Mbah Hasyim. Kula nggih ngantos sakniki mucal Risalatu Ahli Sunnah Mbah Hasyim. Niki ambek cerita. Mbah kenging napa damel NU. Ben pejabat iku salat. Kula singkat cerita, kula niku cerita-cerita. Ukuran kebaikan itu kalau jadi konsensus. Misalnya daerah Kudus niku wong religius. Sawangane di bupati ra salat iku ya ora enak. Rembang di bupati wong ra salat iku ya ora enak. Apapun baiknya kita iku ora iso nampa wong ra salat. Teng kampung-kampung nggih ngoten. Wong melarat di anak ayu, dilamar wong sugih lah ra salat ya mboten purun. Koyok piye. Engko dinaikno meneh, salat rapati iso ngaji ya rada piye. Engko dinaikno meneh, rapati wali ya rada piye. Tapi hasil kebenaran itu harus jadi konsensus bersama sehingga nanti di cara hidup kita apapun ukurannya itu napa? Salat. Terus akhirnya ya alhamdulillah saat ini pun ketok. Jadi ono wong apik sudah langit mesti takokane, salat ta ora? Rofakna sope nak maca kitab bener ta ora? Apapun itu niku kepentingane konsensus. Lan kula suwun nggih dzurriyyah kula pesenane Ki Mujib niki pesen teng tiyang mazlum niki. Oh ilmu niki dijogo kula maca tafsir Nawawi nu nganti lali jumlahe pun kula takriri kula napa-napa. Tapi nilai lebih nggih wau. Napa nggih? Sayange teng hadil ummah semua yang sangat. Nggih wau setiap ngendikan wa tabi'ihim bi ihsan terus walau usotan. Niku pun koyo kula nanti ketemu Ki Ma'ruf Amin. Nggih cocok-cocokan kitab. Niku kayak apa? Karena kita, nggih nyuwun sewu kita, kudu maca Quran, summa awrasnal kitab alladziina istafaina min ibadina. Yang pertama disebut pangeran faminhum zalimul li nafsi. Wis piye-piye nggawa Quran iki ana sing zalim bareng. Ya mboten zalim sebuti, maca wis ora iso. Wis arang-arang ra iso, nak nafsiri keliru. Ijek ngono puwe dene ra kaku. Nak dilori terus mutung gak darus. Wong yo bingung ger takoki Gus Quran maca ora karo-karon oleh maca ning masjid, tapi ampun masjid Menara iki kula mboten nyontokno masjid Menara, masjid teng kampung-kampung. Niku rapate ngeten, nak disalahno gak darusan meneh. Nak dibarno keliru kok ning masjid. Niku nggih mauquf nganti saniki nggih mauquf. Nak masjid Menara men tegas mulai riyen mboten nate mauquf. Nggih ribet. Tapi pertama wong sing diwarisi Quran itu termasuk sifate faminhum zalimul. Tapi barokah niku. Quran itu beredar seluruh dunia. Mergo wong zalim Qur'ane ngene iku, wong saleh ngene iku. Berarti hadil ummah ala kalimatin sawa. Yaiku hadil ummah nabine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ane nggih Qur'an kitabullah. Sehingga wong zalim mbek wong saleh ning bab ngeten iki sami. Terus lagi wa minhum muqtasid. Sing nomor 3 wa minhum sabiqum bil khairati bi idznillah. Anu pancen misteri tenan. Sampai mufasir do bingung, iki wong dolim kok malah nomor 1 disebut pertama iku piye? Mestine disebut sing apik sik, iki sing disebut sing dolim. Sampai mufasir ya debat terus. Iki maksude ku piye? Zalika huwal fadlu rujuke ning ndi? Kados wadzalika ataful iman. Ulama mulai zaman riyen nganti sakniki mendebat. Famal lamastati fa fi qalbi. Wadzalika ataful iman. Engkar bil qalbi apa-apa seiman. Dibantah mbek santri sing alim. Mbah dalika rujuke bait. Kok malah mbok rujukno sing mepet iku hadza lah. Akhire wadzalika utai mengkono-mengkono sing dimaksud Kanjeng Nabi. Bar kan. Lho yo ulama iku yo akeh sing usil. Pancen wong alim kadang yo usil. Syekh Imam Sa'roni ngendikan ngeten. Fal yughayyirhu biyadi. Berarti kowe di kekuasaan. Bilisani nggih duwe kemampuan ngendikan. Fa bi qalbi ku wali. Wali ku senajan to ora dakwah pidato, niku wong sekelilinge iku tobat. Mergo atine qalbun salim sing yad'u wa yanshah li amatil muslimin. Mulane kakak wali tengok-tengok ning kamar. Tapi barokah wong sekelilinge dadi Islam, dadi sae. Mergo taghyirul mungkar biqalbi, ngene iku bidu'ai. Wong biqalbi kan fa bi biyadi. Bilisani mestine fal yughayyiru biqalbi, fal yughayyiruhu biqalbin da'in nasikhin ummati Rasulillah. Cara Imam Sa'roni mboten ingkar bil qalbi gremeng niku mboten. Ya tapi kene mulai cilik dilatih ingkar bil qalbi, maca kitab iku koyo tenane ngono-ngono wae. Mriki niki cerita mawon, dadi kersane wau kan pesene Ki Mujib bin Duriya itu seneng ngaji, ini agak islam otak. Kersane ra cocok-cocok sithik, kersane mengke mutolaah. Nek mboten gadah kitabe mengke nyileh. Nak dijaluk ampun, kitab kula tunggal, nggih difotokopi mawon. Tapi kula cerita, wadzalika adh'aful iman niku rujuke teng pundi mboten ngerti. Ya wonten sing wadzalika iki rujuke tetep ning terakhir, digawe isyarah ba itu lit ta'zim. Tapi kan butuh dalil ngoten. Mulane bener bakare mangger ngoten, wadzalika te mengkono iku adh'aful mengkono. Kok ad-dhamir fi dhamir fa lam ya fi dhamir fa laysa lahu. Jadi bakare masyhur ngerujuk wa huwa te mengkono iku lahu te mengkono. Tapi barokah ini ku dhamir itu tetap dengan kualitas nopo? Dhamir. Kok ad-dhamir fi dhamir. Jadi kalau suwun nggih sinau kitab Senawi sing tenanan, mergi niku sing ndadosaken kita ngerti cara pandang Raden sinten Asnawi. Kula ngertos lah tabaqat angkatan itu memang luar biasa, wonten Mbah Soleh Darat, wonten Syekhona Khalil, wonten buyut-buyut kula sing teng mriku zaman niku wonten Mbah Soleh, Mbah Soleh mriki Soleh Asnawi sepuh. Niku sedanten angkatan niku teng mriku. Mergi barokah niku wonten kitab I'anatut Thalibin teng Indonesia dibeto putunipun namanya Sayyid Hamzah, Hamzah bin Abdullah bin Umar. Sayyid Umar Sato kakak kandungnya Sayyid Abi Bakar Sato. Zaman itu kancanan kalian Kiai mriki. Sebetulnya beliau orang Mekah tapi lami teng Kudus. Namanya Syekh Abdul Hamid Kudus. Sing aran sarah-sarah Waraqat kathah lah. Niku Syekh Abdul Hamid Kudus, Sayyid Abi Bakar Sato, Mbah Soleh sedanten. Nggih, mugi-mugi niki barokah, mugi-mugi seneng ilmu sedanten, jagi Islam kalian ilmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.